Sekar mocopat sinom, lara selindro, patet menyuro. Sekatare linakonan mong tumindak moro ati. Anggar tantati prakara karana wirayat muni ikhtiar iku yakti pamilie reh rahayu sinam bimbuti toyo kanti awas lawan eling kang KSD antu o parmaning suksmo Sekar mocopat megatruh malat sih, laras pelok padet nem. Wong awula ing ratu luweh pakewo nora kena minggrang mantep karyanipun setya tuh marang Gusti dipun piturut sapa